aturke. Ya, Tondo tresnane awake dhewe tumrap para warga Bagor Wetan. Ya, ngestoke dawuh. Mas Gareng Semarang, wis diantu-antu warga masyarakat. Ya, mesti ringane serampat. Udu. Serampati wis kulino. Oh, perahu layar mesti udu. Terus sapa? Aku njaluk sing beda karo gareng-gareng liyane mergo iki gareng build up. Ya. Kiprah. Oh, kiprah gagan. Yo kiprah gagan. Lendrong. Ya, ayo. Coba kaya ngapa? Oh, ngono ah. Lek mung serampate gareng-gareng liyane iso. Ya. Lek mung joget perahu layar we gareng bejen iso. Iya, nek iki ya kudu ditampilke mergo jogete juga luar biasa. Oh, ngono ah. Yo Mas, buka bonang Mas. Yo. Yo. Ayo Mas Gareng, yo. Paduko. Swidak loro tahun, kanca-kanca tepuk tangan buat Pak Gareng Sumarbagyo. Swidak loro tahun lho, iso kaya ngene lho. Biasane swidak ki wis jempo lho wisan. Ya isone iki ana sebabe. Isone sebabe apa? Disangoni. Wah. Iya ya. Pokoke dayane dhuwit ki luar biasa ya Mas Gareng. Iya ning ya konsekuensi. Konsekuensine piye? Ya konsekuensi ditimbali disangoni ya harus bekerja dengan niat hati nawa itu menghibur. Wah ngono. Aja cak omong to menggeh-menggeh ya. Lah iki tuane wis krasa iki. Wis krasa to lek sampean iki wis tuwek. Faktor U ki wis ora iso diapusi. Heeh iya. Ning bagaimanapun juga ya harus kita laksanakan wong wis dipercaya kok. Iya,
Wes dasare. Dipercaya kuwi ya abot, wis saguh kuwi abot. Iki sing mari ambekane mengkis-mengkis apa? Apa ta? Waregen aku. Waregen, mbok mangane diatur. Diatur piye wong lagi teko wis kon mangan kok. Oh iya. Ning ya iki ya nyenengke sing nimbali, Mas. Iya. Wong ya dasare suwe ra tau ning Maknyuk iki. Nganjuk. Iki wis ning Nganjuk urung? Wis ning Nganjuk. Lah ya Maknyuk Nganjuk. Weh. Ora usah ado-ado. Weh, iya. Dadi ning seneng teko iki lak darahe mlebu seneng teko ya. Sukamara. Lah ya suka ki seneng, mara ki teko. Jangkrik angel men jak omongan garing tuwek sih lho. Ya Sukamara ora kok seneng teko ki. Jeneng kecamatan iki ora entuk dijawake. Alah wong iki jak pinter sedelok kok nesu. Oh iya, nek ngajak pinter piye? Iki dusune lak dusun Karunggoni. Bagor Wetan. Bagor ki karo Karunggoni ki wis dulur. Oh iya. Kowe ora tau dodol beras kok geger. Ya. Nek matur nuwun lho, wah iki jan disubyo-subyo tenan iki awake dhewe sowan rene. Apa? Dikepenake. Wong ya dasare wis dinawaituni diniati. Iki nandhakake Mas ciri khas. Ciri khas apa? Ndinggon ana isih ana sing diarani sedekah dusun, merti dusun, bersih dusun. Kuwi nandhakake yen penduduke isih rukun. Ya. Tanpa kerukunan ki we angel iki. Heeh. Dilalah golek lakon we kok ya pas karo nggone. Kok iso? Iki lakone apa? Mulya sejati. Wahyu Mulya sejati. Wahyu Mulya Sejati disingkat WMS. WMS ya apa? Artine wong bagor sejahtera. Wah. WMS wong bagor sejahtera. Asline jenenge bagor lho. Angger wong ngarani bagor ya. Iya, wong Blitar kaya nek ngarani Blitar. Blitar ya. Ilate Jawa iki ngono. Ilate Jawa nggih. Nderek syukur ya mriki wonten ingkang pun wastani sedekah dusun utawi menapa kemawon istilahipun. Dasare ya Pak Kaduse, Pak Kami Tuwa. Pak sapa? Pak Nur Kozi. Pak Haji Nur Koyin. Nur Koyin ki yen ra kleru lho, ki yen ra kleru. Ora kene piye? Asma Kinarya Japa. Nur ki pepadang. Cahaya memberi cahaya dusun kene. Kozin ki saka tembung apa saka arti penjaga harta. Oh, ngono. Jadi beliau menjaga harta-hartane apa? Ya wilayah dusun lan penduduk dusun kene. Dijaga lan dikei cahaya supaya uripe sejahtera. Oh, ngono. Ngene yen gur sak periode iki. Yen kadus ora periode ya? Ora no. Kami tua ora periode deh. Ya. Berdasarkan umur. Ning nggih sepindah malih nderek remen. Lah iki lho, iki sing gumun ki aku iki siji iki. Apa? Lho ing atase dusune wis nganake wayang kulit kok desane urung ki piye? Ya takon karo Pak Lurah Sugeng Anto kuwi no. Nggih Pak Lurah. Menapa mboten nganu dos pundi wong tingkat dusun mon pun gelar wayang kulit lho Pak kok desa dereng niku pripun? Niku tetep setiap tahun beliaunya uga ikut tampil Mas Gareng. Ya ikut tampil nih sekali tempo bersih desa. Ora dusun ngono ta Mas. Nggih, yen mboten enten biaya, wayangan tetep dalange mboten kudu niki kok. Ning dagelane tetep kula. Kuwi ketoke wayahe wayangan udan terus gek banjir kok. Oh, maine ning dhuwur kapal kok. Ora iki ya iki ora ning beliau nadyan ora nganak bersih desa ning tetep nyungkuyung wargane sing ana ing tlatah Bagor kene. Bagor Wetan, Mas. Heeh. Ngerti ora artine Bagor Wetan? Oh, gua aku ki tukang uncek-uncek kok ora ngerti. Bagor Wetan. Ba tegese apa? Bahagia hati masyarakat sini. Gor. Lho kok sik to, bahagia ki sebabe apa takokno. Oh iya. Bahagia hati masyarakat sini karena bisa mengadakan bersih dusun. Mongko kene wis suwe banget ora wayangan. Iya. Gor. Gor kuwi saka tembung gotong royong biayanya. Bisa menggelar wayang kulit. Oh, gor kuwi saka tembung gotong royong.
Ya ta. Ya urunane iki mau nyatusan kuwi mau. Iso gelar wayang kulit iki mergo gotong royong. Ya. Wedyan tenan dalange Ki Anom Dwijo Kanko saka Karanganyar. Ya. Saking apike iki wedyan tenan. Dalange sapa? Ki Anom Dwijo Kanko saka Karanganyar, Jawa Tengah. Ngerti lah artine Anom Dwijo Kanko ki tegese piye? Wis suwe karo aku lho wisan. Sik iki dintekke sik. Oh iya, oke. Tane apa? Tan Keri uga nekake gareng saka Semarang. Lho iki kudu katut. Oh iya kudu katut. Ewadene jenengmu ki wis jelas. Heeh, jenengku piye? Anom Dwijo Kanko. Heeh. Aki akeh sing nyenengi. Heeh, akeh sing tresnani. Iya, tegese penggemar. Ya. Nampa wahyu dadi dalang kuwi saka bapake kuliah ana ing Isi Surakarta. Oh iya. Ya, Nom ya. Nom. Dwi. Bojomu. Iya. Loh, kan sing mirsani do pirsa bojomu Dwi. Oh iya bener. Bojomu lak Dwi Maratani to. Dwi Kurniawati. Tak kira ngene. Kaya muni Dwi kok pas nunjuk bojoku. Lah iya no wong bojomu ya iki kok. Ku tak tunjuk cempe kok kowe nesu. Kok cempe sapa? Congpe. Heeh. Congpai. Compai. Heeh. Wi Dwi. Jo tegese apa? Jaga kabudayan Indonesia kuwi tugase saiki. Wow. Dalang kuwi ya jaga kabudayan iki. Iya. Kang Sinedya bisa lestari ora punah saka Indonesia. Oh iya. Kaya-kaya ya iki dalang sing paling laris sak Indonesia ya. Amin. Wong kok ora lereng nganti suarane entek lho ngono kok isih live TikTok. Menyapa penggemar kok ya. Ya ning ya jaga kesehatan kondisi. Oke, siap. Iki mengasah kecerdasan ya, Dik ya. Heeh. Urunane kene 100. Ya ta? 100 ta. S kuwi apa? Modar iki renek ning rencana iki. Ayo. S 100. Saurup. Ya sak huruf. S ki S. sapa wae kudu urun. Yen yen merasa warga kene. Ya. Rumangsa handar beni. Heeh, ya. A. Akeh kok kuwi entuk kurang ora entuk. Oh iya. T. Tanpa urunan aja nonton wayang kulit. Urusane dawa lho, Mas. Iya. S. Sing baku sing ora urun aja nonton. Ya. Aku marah yo tak ewangi sing urunan wong aku ki sing nyangoni yo sing urunan kok. Oh iya, Ning ora iki warga dusun kene orang bahagia tidak untuk diri sendiri. Tapi bahagia untuk orang lain juga. Ingat, di dunia ini orang yang paling bahagia adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Ya. Berarti warga ana ing Bagor Wetan berbagi kebahagiaan. Wis to, kowe tak omongi Mas ya. Apa? Iki lak kumpul wong akeh. Ya. Tak omongi, golek wong pangkat akeh. Golek wong pinter akeh. Ning sing arang-arang golek wong sing gelem kumpul karo wong akeh. Ya. Lah yen iki kumpul tegese wong kene seneng kumpul karo wong akeh. Lah iki tegese wong sing berbudi bawa leksana ya ngene iki. Seneng ora kanggo awake dhewe. Ya. Tidak hanya seperti itu Mas Gareng. Apa? Juga berbagi rezeki sing dodol kemu biyuh ora umum. Sing dodol iki tegese entuk kerejekan mergo piyai Bagor Wetan nanggap wayang nggih ta? Loh, kene mung siji. Aku wingi akeh kono mong. Heeh. Iki lak dodol ana dagangane. Aku wingi malam sura entuk tanggapan ngene wong dodol ning ora nggawa dagangan. Sik. Wong dodol ki kabeh nggawa dagangan. Ning wingi sing tak nggo wayangan ki ana wong dodol ning ora nggawa dagangan. Wayangane ning endi? Wis pokoke golek ana dhewe. Wong dodol ning ora ana dagangane. Sik. Aku tanggapanku ning Parangkusuma kono. Parangkusuma Jogja. Jogja pinggir pantai lak sedekah laut karo nyambut siji sura. Heeh. Lah kok dandanku ki nggon BGG. BGG ki apa? BGG.
Oh begengek. Oh diajar Aku lagi paham. nganti mataku kecemlek ya Mas. Oh iya. Dadan ngene iki lho kok ana sing liwat. Ndelodok ning mata ngene iki. Wah, Pengalamane piye pengalamane? Ning Tanggapan ning nggon begengek ngono lho. Piye? Aku lho yo penasaran. Aku nganti munggah panggung ki ora iso nyuwara. Lah ngopo? Kentekan idu. Angger weruh liwat tuh ngelek idu. Ngelek idu nganti entek idune. Ning ngene tak kembalikan bahwa yang butuh hiburan bukan orang-orang ya termasuk beliau-beliau atau dia-dia itu juga butuh dihibur. Oh ngono. Loh, sing penting kuwi aku terus terang iki ning dinggon tak tokke. Apa? Karena gini Mas. Jadi jangan takut besok makan apa. Hah? Jangan takut besok jadi apa. Tapi takutlah bila maut menjemput kita belum membawa apa-apa. Wah. Jadi iki tak tanamake, iki aku menghibur mereka ya karena kepengen. Saya tanggo sanguku sok ben ingat. Kematian itu datangnya seperti air hujan turun ke bumi. Tanpa melihat kita sudah bawa payung apa belum. Yang wis niat mudhun mula kita selalu harus siap bawa payung. Oh, ngono. Iki ilmu tuwa lho iki. Wah, iya, heeh. Saking sing ngetokke mergo wis swidak punjul. Iya, Ilmu tuwa iki. Iya, iya. Wah, kowe tak saiki apa? Kadus. Kadus. Aku lak mau takon Pak Kami Tuwa. Pak Kami Tuwa nu napa mergo teng kutha kula mboten enten. Kami Tuwa nu saged dipun sebut kadus. Kadus ki kepala dusun. Kadus kuwi tegese apa? Heeh. Ya. Kuwi karakternya harus bagus karena menjadi panutannya masyarakat sini. Ya. Akalnya harus pintar. Dedikasinya harus tinggi. Ya. Usahanya harus mapan kaya Pak Kadus usahane mapan. Ya. Ekonominya pun juga mapan. Mapan. Sing penting spiritualnya harus tinggi. Dadi seorang kadus iki ora sembarangan ya wonge wong pilihan. Ngene iki lho, engko biasane aku ngomong ngene iki engko entuk tambahan. Tambahan gawean kok. Lah ya mbok menawa wong jenenge wong ndedonga ki ya entuk to. Tambahi pangestu Pak Kadus apa ngerti. Iya. Aku ki umurku dawa mergo dipengestoni seneng gawe senenge wong liya kuwi. Iya ya. Wah, sampean iki gareng tuwek dhewe sak Indonesia ya. Iya. Delalah biyen tak kumpulke iki sing ketok tuwek lak bejen. Karo Varion ya. Iya. Tibake aku dhewe sing tuwa. Oh. Paling tuwa ki aku. Berarti awet ya namanya. Lho di formalin kok. Awet. Ya niki sekedar menceritakan bahwa saya pupuran putih iki. Dandan gareng ki mulai tahun 81. Weh. Diangkat dadi gareng wayang Orang Esti Pendowo Semarang oleh almarhum Kinarto Sabdo itu tahun 1985. Gareng wayang wong. Mergo Bapak Suwargi lak gareng. Ya. Kuwi ora kuat gareng mergo penyakit stroke. Ya. Kuwi terus garenge ganti aku 85. 95-nya aku masuk ke panggung wayang kulit. Ya. Dalange sangar, boy. Dalange sangar. Medeni ngono, Pak. Wayang kulit pertama sing tak leboni dalange loro kuwi empu kabeh. Wah, sapa? Siji Ki Mulyanto. Wah, ngundakan Sragen. Sing kedua? Entus Susmono. Wah, Mas Entus. Ning tak iki tak omongi Mas. Apa? Sinten mawon yen gadah kekurangan kedah dipun dalaken dipun ngertosi supados slamet sak teko-tekane slamet. Aku ki merasa masuk dunia wayang kulit pertama kali dan merasa materiku sik sithik. Terus aku nembang ya urung akeh sing tak apali, lakon wayang kulit apa meneh. Ya. Aku njaluk syarat Pak, kula purun mlebu wayang kulit ning dengan syarat kula dientukke ngadeg
merko aku ngakoni kekuranganku ya. dan mengandalkan jogetku. Oh iya, zaman semono. 95 mulailah penggembira kaya aku ki dandan gareng, munggah panggung ngadeg joget. Oh. Dari awal itulah panggung pantap kae dalange loro tengahe ditambahi panggung. Heeh, dienggo dagelan. Nah, yo kanggo pecicilan kuwi. Oh, sampean pertama kali ya. Nggih. Oh, jadi ket almarhum Pak Mulyanto, almarhum Pak Entus, sampean wis gareng. Nggih. Lah sampean kok jek urip? Napa? Loh, wong takoni apa salah to, Mas? Iya. Wong takoni ora nek salahe kok. Lho kok sampean kok isih urip ki kowe takon ngono ki mesti ana sebabe. Heeh. Kuwi sebabe apa kok kowe takon ngono? Sebabe wong liya-liyane wis do sedo kok sampean jek urip ki berarti sampean iki isih urung rampung darmane. Sik, iki tak terjemahke ya. Ngopo? Iki lak berarti ki ngrembug aku kok urung mati. Lah ya ngono ta? Iya. Nah. Heeh. Kowe tak kei ngerti. Apa? Ditampa sing positif ya. Oke, siap, siap. Kowe ngerti tegese mati. Mati ki wis ora duwe nyawa. Mati Ora duwe nyawa. ku jawabane cah TK, Mas. Sing masuk logika. Lah menurut sampean mati ki piye? MATI. M ki manusia semua mengalaminya karena itu takdir. Wah ya, M. A. Akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. T. T lagi sing perlu mbok ngerteni. Apa? Tidak harus sakit dulu dan tidak harus yang tua dulu. Iya. Iki dingerteni. Ya. Dadi kowe iki yo deg-degan loh. Karena Iki apa? ini semua rahasia ilahi yang maha kuasa. Oh, betul. Apa yang wis tua mati dhisik urung karuan. Kok darak aku nyumpahi meneh. Ora. Ngomong kuwi rahasia ilahi yo. Lah makanya. Ora sing wong wedi. Ya nadyan iki otak-atik gathuk ning tinemu nalar kanggoku. Iya. Iki ya tak ingatke ki mau sok maut menjemput kita belum bawa apa-apa kuwi mau. Iya. Makanya selagi masih hidup mari kita beribadah sesuai dengan agama kita dengan baik dan benar. Luar biasa. Ibadah kuwi ora kudu wujud salat utawa ning gereja, ning pura, ning wihara. ora. Ibadah itu memberikan kebahagiaan kepada orang lain ku ibadah. Memberi kesenangan kepada orang lain ku ibadah. Tak ceritani Mas iki sekedar cerita wae. Karena aku karo Pak Kadus, Pak kami tua padha hajine. Yo haji, Ini nuwun sewu. Apa sebabe saiki kok akeh gareng-gareng do muncul? Sebabnya kuwi pancen gawean yang menghasilkan. Kuwi mergo wis tak izini. Mau izini? Nadyan ki ora ana aturane ning kula nuwun kuwi kudu. Tak izini do gareng mergo aku entuk peristiwa spiritual di tanah suci rikala haji. Wah iki. Ki rung tau krungu iki. Rung tau krungu nek iki. Wis spiritual kuwi penting kok. Iki ora ngarang. Ora ngarang. Kembali ke masalah ibadah tadi. Iya. Dadi rikala aku ning tanah suci ning njaba Masjidil Haram. Aku salat wancine ra kleru salat asar. Iya. Kuwi aku jajar-jajar karo wong luar negeri ngono kuwi. Salat ning njaba ki. Iya. Dora nganggo sajadah termasuk aku. Iya. Saka mburi ki muncul wong asing, nggawa sajadah ki digelar ning ngarepku kene iki. Dheweke salat trimo ora nganggo sajadah, sajadahe kon nganggo aku. Lah iki tak terjemahke sajadah kuwi kanggo ibadah. Ibadah ki ora kudu salat termasuk goleke sandang pangan anak bojo kuwi ibadah. Mula aku manggake sapa sing arep gareng waton kuwi kanggo anak bojomu kuwi tegese ibadah. Monggo silakan tak dukung. Wah. Yo. Berarti mergo sajadah kuwi mau ya? Iya. Oh ya wis rezeki wis enek sing ngatur, rezeki wis enek sing nata. Wow, aku ya gumunku. Iki lagi ning panggung kene tak critake. Apa? Aku 3 peristiwa sing tak alami berbentuk isyarat tapi sampai sekarang saya lakukan dengan baik dan benar. Apa kuwi? Siji kuwi mau. Iki. Ping pindho aku ning jero Masjid Nabawi. Arep salat ki
lungguh ta nganggo surban. Lah kok surbanku dijikok. Heeh. Karo wong iki dienggo sebelahku iki dheweke nggo tandha iki aku ngono. Oh iya, heeh. Kene setinggoni wong liya. Dheweke mlaku ki ora ana semenit balik nggawa air zam-zam loro. Heeh. Dikekke aku. Iya. Dikekke aku tak ombe. Heeh. Lah kok ndasku ki dicekel ngene, tek. Set disurbani nganggo surbanku kuwi. Oh iya. Iki tak terjemahke Mas. Apa? Yen aku nyambut gawe dalam hal ini gareng ora ketang sak kecap aku kudu siar. Siar kebaikan marang sapa wae sing mirsani wayang iki mergo surban ki tandane wong sing bab apa? Ibadah siar. Heeh. Sing kaping 3 kuwi sing aku merinding. Apa? Aku salat dalan ning Nabawi cedhak rodoh. Ah iya, rodoh. Salat. Bar salat wiritan teko wong gedhe dhuwur nganggo surban putih, janggote putih. Heeh. Ngekeki iki lak wong wiritan tanganku lak rekake ngene ya wis nadan ora kiai ya gen kaya kiai ngono. Ngene lah kok tanganku kuwi ditibani kacang almond 7 cacahe. Wah, kacang almond. Kuwi terjemahane apa? 7 iki apa tegese? 7 kuwi 7 dina. Dalam 7 hari ora ketang sak kacang almond kuwi berbagilah kepada orang lain. Oh iya. Mula aku saiki Mas pendak jemuah aku mesti gawe jemuah berkah. Heeh. Mula terus Mbak Yuku IP ponakanku tak kelumpukke supaya ora lali setiap hari saya tetap memberi orang ora kecang sak kacang almond. Ya, kon sedekah utawa sedekah. Sing gegirisi. Apa? Wong iki bar ngekeki kacang almond aku ki, aku lak metu, arep metu ning gone Masjid Nabawi balik ki wonge ora ana. Hilang. Kuwi sumpah aku. Heeh. Lho wingi aku tak lakoni iki ya iki entuk-entukane wong nakal kok entuk ibadah haji terus dikeki kaya ngono kuwi. Oh, berarti wong nandur ki ngunduh ya? Ngunduh. Wes mula sok ben kowe muga-muga ya. Apa? Nemonono ya. Nemon. Kowe munggah haji kapan? Hah? Munggah haji kapan? Insyaallah dalam beberapa tahun yang akan datang kowe dilani aku nek mulih kaji dadi haji sokeh. Sokeh apa? Sokongane wong akeh. Engko dibayar ditangkap. Apa? Ana ta? Naik gaji bila mampu. Heeh. Saiki bila mampunya iki ora perkara bayar. Lah apa? Mampu nunggu apa ora kowe? Oh iya, insyaallah mampu. Saiki 20 tahun lho. Iya. Om yo plus no sing cepet. 20 tahun lho aja apa aja dumeh kowe isih enom lho. Mati mo lho mati. Iya ya. Ya. Ayo Mbak Brigel, ayo. Ayo enek Mbak Brigel barang ya. Aku ra kaget iki aku nangis sajroning atiku nalika oh alon musik campur sari
Selamat malam, Nduk Brigel. Selamat malam, Kucangik Bulimbo. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah pangestunipun Pak Jenengan sehat nggih? Sehat. Wis nek aku karo kowe salaman ora masalah, wong aku rong kaji. Nek karo kae rasah kae wis kaji. Yo apa ora entuk salaman? Dosa no. Oh dosa apa? Angger bar salaman wudune to. Berarti mboten apa-apa ya, Ora Mbah? apa-apa. Nah, sehat nggih, Mbah? Apa? CP. CP ki apa? CP ki. Wah, seneng sampean? Ayo lah iya no. Heeh. Pancen yo keluwiane dagelan ning nggon ngono kuwi kok. Lah yo iki tenan lho aku mbiyen kok ya kesusu lahir napa ya. Lah ngapa? Bocah saiki kok ayu-ayune ra umum iki. Lah iya. Wah ning ya ning pastilah wong macem-macem makhluk ing Gusti. Heeh. Nganu Pri, omahmu ndi Pri? Pri. Iso pri darane supri. Jenenge sapa? Ya mbok gel ngono sing apik. Geli apa? Lah ya mbok sing Penake piye? Lah ngono jangkep piye? to, Mbah. Lah. Prigel ngono apa piye kok pri? Lah wong aku kulino yen kuwi kangkong, kang, Terus lek prigel. Pri. Ya lek wonge munine R cetha, lek ora cetha. Syukur. Ya ora sida ngundang to. Ah, jenengan ki kok ya. Ora aku takon tak omahmu ngendi to? Kula Jan? Kediri. Oh nyang awak. Nyang awak. Kok nyang kawak pripun? Nyang awak. Nyang awak? Heeh. Kok nyang awak piye to, Mbah? Omahmu jare nyang awak. Kok nyang awak Kediri, Lah Mbah? ya Kediri ki nyang awak. Astagfirullahaladzim. Angel lho Nyang omongan karo dalek tuwek. Lah nggih, pancen nek. Oh jak pinter kok Kediri ki nyang Kok awak. ngoten, berarti kula lak ditekoni omahmu ngendi? Nyang awak ngoten. Ya ana sing kutha sing doa, kutha doa. To doa apa? Tulungagung. Kok iso? Kok saged? Pitulungan sing paling agung ki njaluke karena apa? Doa. Oh iya. Oh, Oh. ngoten. Yo Ana belajar to, Mbah. Kutha sing parfum Apa iki? Banyuwangi. Ya mergo wangi. Sik. Kowe iki jane kelahiran tahun pira? Kula bedhekan. Kula kelahiran pinten jajal. Aku wingi bethek ora nembus kok. Kula 2000, Mbah. 2000. Nggih. Berarti sik nyelawe kowe. Kok nyelawe piye to? Nggih, nyelawe arep 26. Arep 26. Nggih. Wis Ya aja nyelawe ngono to, Mbah, ampane kok piye Ngopo kok dadak-dadak? selawe kadoan. Kadoan ngopo? Kok kadoan piye? Ora urung entuk bojo kaya ngene umure selawe aku swidak. Ora sembodo. Yo karo ngetan, yo karo ngetan. Oh, biasane ngene wis lumayan sosok diselentik. Apa nih? Niku Ya. napane niku? Ya iki tenan ya suwe ra kepethuk ya, Nduk. Nggih, sehat ya, Mbak. Ya, sing baku jagalah karirmu dengan etika yang pas dengan keadaannya. Inggih, pangestune ya, Mbah. Aja mbah to. Lah piye to? Aa. Alah yo eek kuwi. Kok aak bareng. Yo aa sok Ya Mbah. wis sakaremu sing mbok ubah apa wae sing penting kowe tetep ngajeni mergo kesopanan norma etika itu tetep harus dipegang. Adab kuwi luwih sak nduring ilmu gitu. Dadi kudu dicekel dienggo. Nah, sing baku muga sukses karirmu. Pangestunipun. Doa pondok gel kanggo warga masyarakat Bagor Wetan. Nggih, nata bata pinggir kali. Apa kuwi? Warga Sukamara mugi-mugi kathah rezeki. Amin. Kene iki Ya. dusune Bagor Wetan. Oh, Bagor Wetan. Heeh. Tuku ketan neng Batu. Apa kuwi? Warga Bagor Wetan mugi-mugi sehat selalu. Amin. Nah ngono lho, donga Ya. ngono kuwi sing apik. Wong Jawa ki nek donga nganggo parikan. Ayo ngaku ya iso. Piye? Apa iso? Ana setan nganggo sepatu. Wah, setan kok sepatan. Endi lho karo nyanyi. setane? Wong-wong kabeh kok setan. Ya wis ra sida wis. Liyane setan. Liyane setan to, Mbah, iki wong bagus-bagus ayu-ayu mbok lokno setan. Mangan ketan. Alah wis dienggo prigel Wis ketan. tanggo ketan. Liyane ketan. Ngulon bali ngetan. Nyapa kok balik? Buntu. Ora parian ra paten. Kok balik barang budal ya mbok budal ya ya. Aku digawe sere atiku piye? Lara atiku wong kok malah do mangan ki piye? Ya bene to Mbah luwe.
Oh, baik pancen hobine mangan kok. Aku turai. Aku anger kepethuk wong ayu-ayu kepengine nesu ae. Alah aja ngono to, Mbah. Ora. Pregal. Perayaan. Mau gerajakan Banyuwangi sing disuwun saka Kalimantan Timur. Oke. Pun aturaken. Cocok. Nggo insyaallah nek sida nggo Desember ning Kalimantan Selatan. Amin. Nah, komplit no, manca wong papat. Ya. Kok mek wong papat to ya rombongane akeh. Nggih, gerajakan Banyuwangi. Ya, kudu iso andum wektu lho, Nok. Ya, iki lakone dawa banget. Oh ya aja kuwatir. Sing penting maksimal setengah papat kudu selesai. Heeh. Engko karo nyuwun pangapura nek awake dhewe ora kuat ngempet pipis medun sik nguyuh sik ya, Nduk. Ya, heeh. Gawe dokter nek anu aja diempet sik. Ya, ya. Masa pemulihan. Ya, coba. Gerajakan Banyuwangi. Ya. Ana nduk Prigel, ana nduk Wandang, ana nduk Wiwi, karo nduk Dwi. Ya. Ya, Nduk. Ya. Ini panggung mas kene, Nduk. Ya, Nduk. Yo, gerajakan Banyuwangi yuk dados.
Terima kasih. Matur nuwun, matur Mbah nuwun. Bringkel gen istirahat lenggah dulu. Nggih. Ah, jan. Iki jek ana telu sing urung jumeneng, Pak De. Aku mung Ngapa? jebule sing ngendang ki Milo to. Milo piye to? Sing ngendang Denko. malah padha susune lho. Milo karo Denko padha. Wah, Yo coba kendange Jaipong ki dirampake pengendang Jaipong loro. oh cocok. Ya, lagune seragenan. Ya. Ah, sing ngasta sapa? Ya. Ana kok Wanda meneh. Sapa jenenge? Anu kae. Oh, wah. Banda terus, Pak. Banda terus. Mas Jonan. Aja rebutan to. Aja rebutan. Mosok dalan siji dikroyok sinden sak pabrik. Popo Wanda. Mbok golek wandu. Ana Opa, ana Mayang, ana Mbak Retno Jongpe. Lagune Ayo, apa? coba. Lagune apa? Lagune ana telu iki Mas Gareng. Heeh, Mas. Ana Gubuk Asmara, ana apa iki? Geske Podang Kuning, Heeh. ana sitoke iki mau Sri Huning. Iki karmu di medley apa? Di medley. Medley. Wah, cocok. Ya. Saka Pak Haji Sutarjono, saka Pak Sanidi. Ya. Ngono, uga iki saka sapa ki mau sing nyuwun Podang Kuning. Ayo. Nggih, medley. Ayo ngaten, Nduk, Cahayu. Ayo cah telu, tri tunggal. Stop. Ya. Tri tunggal. Ya, ndelong yo. Ya. MBG buah ipul ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah ipul.
alah. Lah kayane kok capek. Cetetan sakjane kadang luntur kaya Kok karo kanca-kanca ke digoleki lagu Tunggalika. Mas, Apa? pengendange trio. Trio. Si Denko, Guru ning sijine dudu Mas Widodo. Sapa? Nanang. Sing ngatur iramane Nanang. Lah nak mbacut lakon riyen Mas Gareng. Kudu kuwi kudu. Nggih. Lakon kudu kecekel.